dununge salokaning Kyai Sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa iku ora selawase bener. Ora. Wong tuwa iki ya sok-sok salah. Nek mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, nang kene iki ketok banget. Dadi pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti ya apa? Ora ngerti wis ora lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh, kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki Prabu Pandhawa ora mung nalika ning negara lho, Pak. Ora ana nalika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa keraya-raya mapan ning alas prihatin Tapa Brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa. Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis, Ngamarta kae didol nggo nguruki mbales kabecikaning Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara ora usah gagas Antasena. Petruk Bagong dundurke dhewe. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora sampe melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang dhisiki ning Karangkadempel. Mergane, lho, Pak Demandra rak ngendikake to nek Semar lara bisane waluya nek Pandhawa rawuh ning Karangkadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya, tiliki. Iya, Dimas. Kang Ngontorjo, piye Dimas? Tiliki. Nggo gula teh. Iya. Ora mung kosongan. Ora kaya dek aku loro tok dile kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Demandra karo Bapak Jodipati Kang. Iya Dimas.